sampai wis iki. Iki wetenge ben. Heeh. Wis tak dadi tapi. Pe iki men. Iki tak tambone. Pe olah dadi. Juare. Iki sowan iki kok. Aku jajal kadekmu iki cocok tak pikir dalan. Nang jajal pang. Kok seneng. Ini mantune Parjo ae. Oke, tur terus ke Australia opo? Australia iki tur. Terus karo sini iki. Garuk ta. Apa iki metem iki kan Jawa bumi lek jane iki gak Jawa mir tapi iki ibadane iki mateng are mantep wes kene ya iya potongnya ya. Bur apik. Lah iki kaya ngene iki 500 to, tapi kan iso sak. Ono bae. 500. Loro ora mana. Kan kan carane penting lho, carane susu ning jos mangan. Lah cara ngono payu, payu kan yo. Mantap. Jadi tapi iki anake iki yo. Wedoke lanang to. Ono kono piro? Kampung merane yo. Iya, lu saat. Pokoke sing nom-nom lah.
Ora doyan. Doyan. Ya mana orang ada nih? Bocah ya. Kangkung paling. Sebab itu wedok lu malah. Ben karena lanang itu gugur ya. Iki anake opon pikir dhewe. Kata lu ya lo. Iki anake. Tapi larangane bur. Mulai iki. Iki pernah anak kok kena apa? Lagi ngetren bur ya. Ya iki sangar kok ngene kok. Kita tuwek saiki. Surah kan PE ya? Iya, tapi ini belum itu PE. Jadi anak ini kira putih emang bed. Mungkin ada si putu deh suwo, suro. Apa ya?